Oh lur, madang apa ae hari iki? Part pitu. Isu iki aku sarapan ambil soto ayam kampung lur. Soto iki tipe soto sing gawe santen. Delok entah. Mangkoke sampai kuwebek lho. Tambahi persan jeruk nipis ben tambah seger ya. Aduk-aduk. Rasa kuahnya gurih, seger, semu manis, enak. Auto telap-telap ya. Harga seporsinya iki mau 10.000 wae lur. BTW lah kok ditawarin das pitik lur. Yo langsung disikat ah. Kuwedi ya das pitike. Payah, kulune daging lur. Lah kok tulangnya yo lunak pisan toh. Wes sikat sampai entek. Dikancani karo teh hangat. Mantep. Jam si Jawan pengen ngemil. Akhirnya tuku iki lho, sempol. Coba tebak regane piro lur. Ayo lho. Mung 500 repes lur. Wes oleh sempol sak sunduk gedene koyo ngene. Ndoke lek ngekeki yo gak pelit. Gak katik campuran tepung pisan. Kurang sempurna piye jal ngono kuwi. Jos tenan wis ya. Mari mangan sempol diterak karo iki lur, es degan. Segere gak ketelungan lur. Mak gelogok panas dagan awak ilang kabeh. Gawe harga es degan iki BTW cuma 5.000 lur. Jam 3 sore aku madang karo tumis kangkung lawa tahu goreng karo ndok godhog. Karyane bojoku. Wis gak diragukan lagi, ancene masakane bojoku wis selalu enak wis. Lek muni gak enak engko disatroni ya. Wis kok lagune Deni Cak Nanae. Jam 7 bengi, nuruti bojo lah kok pengin bakso sing pedes. Akhirnya tuku bakso blendi langganan kulur. Iki aku tuku bakso beranak kuah blendi dengan harga 19.000 wae per porsi. Gak lali tak tambahi tetelane ya. Tetelane iki cuma 5.000 wae lur. Sing mare enak ki ndek kuwahe. Masya apa wedes kuwahe rasane gak sengak lur. Gurian nuampol, porsine yo lumayan wareg lah, gawe sing mangane sedengan. Gawe aku yo lek gak embo ngene yo gak wareg lur. Tetelane disuntek kabeh, gak lali tambah saus kecap. Iki lho lur, full tetelane. Waduh. Langsung auto ya, telap-telep. Wis, langsung wareg.